nyoto gede ana segara kang nyoto gedhe ana segara ayo
Bang bang wis rahino, bang bang wis rahino, tengrengene muncul, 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 rumah bang bang wis rahino, bang bang wis rahino, tengrengene muncul, muncul. Sikat paman. Sikat mamang. Sikat brother. Bapak Tono Pangeran Sonti Laksono. Bapak Tono Pangeran Sonti Laksono. Allah Allah ya Allah. Pangerane paring sandang, paring papan, paring welas kawulan. Bapak Tono Pangeran Sonti Laksono. Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Sonti Laksono.
Warok Putra Junior sampun kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan. Mugi-mugi dados panglipur estu wonten mliginipun warga Kuku Banding Melati Sari utawi Jaban mriki. Umumipun katur dumateng panjenengan ingkang ketemben rawuh ngaturaken sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mangayu bagya. Derek nyengkuyung anggenipun Wahyu Sabda Pangestu ulang tahun etok-etoke ingkang kaping sepisan. Ing pengajap muga-muga Wahyu Sabda Pangestu saged lebih sukses, lebih damel sukoronang penggalih panjenengan, lebih mengudara lebih jaya, saged guyub rukun saklawase, saged damel remen saha bungah katur dumateng sedaya para pamiyarsa mligine ingkang sampun dados ngefan katur dumateng Wahyu Sabda Pangestu. Maka dari itu segenap warga Wahyu Sabda Pangestu sepisan malih ngaturaken gunging matur suwun katur dumateng sedaya warga masyarakat Melati Sari mliginipun sumrambah katur dumateng warga desa Sidowangi ingkang pun pandhegani panjenenganipun Bapak
Kepala Desa-desa Sidowangen inggih panjenenganipun Bapak Muji Subagio. Matur suwun ingkang sampun paring apresiasi Wahyu Sabdo pangestu hadir di tengah-tengah panjenengan dalu niki. Untuk panggilan katur dumateng panjenenganipun Mas Tegar. Panggilan katur dumateng Mas Tegar supados naik ke panggung. Dan tak lupa kami haturkan kepada segenap bapak-bapak linmas yang ikut mengamankan adanya Wahyu Sabdo pangestu di malam hari ini bisa lancar, bisa sukses karena beliau sudah mengapresiasi. Dan tidak lupa kepada bapak segenap Bapak dan Ramil dan jajarannya, kepada Bapak Kapolsek Kajuran dan jajarannya, terima kasih yang telah berpartisipasi di malam hari ini. Dan tidak lupa kami haturkan kepada Puju JR Sound System kang pun pandhigani panjenenganipun Bapak Rois semanggon nang pojokan kala lenggah pidalem wonten ing tlatah Nepen kang derek Mangyu Bagio ngregengaken swasana supados acara saged regeng gayeng. Niku nggih apresiasi saking sound system, mboten wonten sound system ya ora iso gayeng. Matur suwun Pak Rois. Nginjing ditanggap malih nek sukses. Yang selanjutnya kami haturkan kepada Nur Muhammad Channel Kajuran TV niku saking Kajuran dan Maulana Pakem yang hadir dari Bandungan dan Masih Ahmad niku dari Desa Pucung Roto niku ndelek live streaming nggih. Memang badhe mirsani niku Masih Ahmad live streaming. Anniversary Wahyu Sabdo pangestu wonten ing wekdal dalu menika. Dan perlu kami haturkan kembali bila mana Wahyu Sabdo pangestu ing dalem sak paripurnaning adicara niki tasih wonten kegiatan malih benjang tanggal 8 kirang langkung wonten ing Banjaragung di rumah beliau Bapak Ibu DPRD Kabupaten Magelang yaitu Ibu Tika. Yang selanjutnya di acara 17 Agustus Wahyu Sabdo pangestu hadir di tengah-tengah panjenengan malam hari di lapangan Meranggen. Untuk yang selanjutnya tanggal 23 Agustus Wahyu Sabdo pangestu hadir di Desa Sambak Kajuran. Untuk yang selanjutnya masih nunggu informasi yang positif karena belum positif ini belum saya sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ketemuan besok di Banjaragung bisa live yang hadir di pertemuan yang akan datang. Dan terima kasih pula kepada segenap para bapak-bapak dan ibu-ibu yang jualan di sebelah utara. Selamat bergabung, ya selamat menikmati, selamat mencari hasil upah rezeki sing melimpah. Saking rawuh panjenengan, anak putu buyut bisa jajan. Niku yang derek nyengkuyung matur nuwun saking apresiasi panjenengan saking semangate lihat teko kat wingi sore ben supaya ora usuk-usukan golek nggon. Dan terima kasih kepada panjenenganipun segenap garda yang telah berapresiasi menjaga sepeda motor panjenengan sing rawuh niku ditampani saking garda Pucung Roto yang mana bekerja sama dengan segenap Ketua Karang Taruna Syukur Tri Sabdo dan sesepuh panjenenganipun Bapak Supantoyo dan Bapak Nuryono ingkang menika derek Mangayu Bagio derek nyengkuyung hadir di antara panjenengan di tengah-tengah ing Desa Melati Sari mriki. Untuk acara yang selanjutnya yaitu tarian
dari Nyai Gondosari plus ing samangke badhe Pagas Tumpeng. Yang selanjutnya dilanjutkan sambutan dari beliau Bapak Kepala Desa Sidowangi, yaitu Bapak Kepala Desa Bapak Muji Subagio akan hadir di tengah-tengah panjenengan badhe atur sambutan ing samangke. Maka dari itu, dari segenap wahyu sabda pangestu minta dengan hormat dumateng panjenengan para kaum pemuda supaya jaga ketertiban, jaga keamanan, dan jaga jangan sampai ada keributan. Sekali lagi, jangan ada keributan. Katur dumateng panjenengan, kira-kira setuju mboten nek ayam tentrem tontonane? Setuju? Setuju, alhamdulillah. Maka dari itu dijaga benar-benar nika wonten peringatan saking Karang Taruna Sidowangi dan mligine saking Melatisari nika pun ditempelke teng ben tembok-tembok. Nek kula saka Kadoang ora iso maca jenengan sing pirsani dhewek niku wonten petugase kiyambek. Dewa dene panjenengan kok damel keributan niku mboten tanggung jawab USP nggih. Sepisan malih setuju nggih mboten wonten keributan, setuju? Setuju, alhamdulillah. Dan telah hadir seperangan saking segenap panitia juru parkir wau pun mlebet kirang langkung gangsal 12.000 penonton. Saniki pun alhamdulillah pun mlebet 29.000 penonton yang hadir di antara panjenengan menika. Alhamdulillah pun jaket kebek ya uyil-uyilan. Maka dari itu jaga ketertiban sekali lagi. Dan ini informasi dari segenap YouTuber. Niki atur dumateng panjenengan ingkang mbok bilih badhe nanggap YouTuber niku wonten 3 saking sepisan Mas Ahmad niku live streaming, Maulana Pakem saking Bandungan, Kajuran TV kalian Nur Muhammad channel. Mbok bilih panjenengan badhe angayai karya wonten hajatan, pengajian, hitanan punapa dene manten niku saged nyewa. Sewane murah meriah. Niku telung YouTuber niku 600.000. Kirang langkung 600.000 nggih. Mas YouTuber. Nah niku saged manggi teng mriku nika, pojok teng mriku nika. Ayo Jo. Sekedap Mas, niki urung rampung risalin kula saya lek ngoceh ya. Sabar nggih. Nenggo Nyai Gondosari kapiyarsa wonten panjenengan sepisan malih mboten kendhat anggen kula matur nuwun katur dumateng sedaya warga Melatisari ingkang sampun paring panyengkuyung samungkawan saking punapa kemawon estu nyuwun matur suwun ingkang kathah nyuwun pangapunten. Ing mbok bilih anggenipun wahyu sabda pangestu hadir di tengah-tengah panjenengan. Kathah kekirangan saha kalepatanipun estu nyuwun pangapunten ingkang kathah.